Naga Raja ya sabar arepan tak gawani ning karang tumaritis mbok lagi mbobot kok bakal wis babar bobotane mbok Sudiragen nah bokatan sira nyili ning Naga Raja kok gak tak taknang ijabe wong nyili kudu mbalekaken dadi tulung sing sadar ning pikire tulung sing ngerti ya ning pangertie Barang kita bisa nyili. Jadi lamun bisa, no. Balik maning aturan yang pegustenmu, Raja Negara Pintu Goib ning Teluk Buana. Waran sulung sumaning Naga Raja karo cukup manik lu anak kang nyilindingin. Busana kang gawa. Busana kang gawa be pokok isi los. Kari waran. Melolong mata balangan sakecap, beli bisa mungut cengang. Ih, kawruwana cungkring sira ya. Isun tekan ning sabta pertala iki bli butuh karo omonganmu. Ora butuh ning pitungkasanmu. Eri, kandak butuhaken karo Naga Raja. Dadi sing dibutuh karo sira nyaluk jawaban Naga Raja iki. Sungsumaning Naga Raja karo cupu manike apa dinaknang ning priyangane isun, apa sih dinaknang ning cungkring? Oh, dadi pengen ngru jawabane Naga Raja. Sok Naga Raja jawab aja aku udah ngomong bebisik besok sok bebisik sok oh dinak nangi luning saya dinak nangi bebisik Naga Raja wah sih aku goblok bobat baik sih wong cangkem mendeng baik kok saking baik beli karton sih bapak Fitri sarang bos kobar bos kerabai kengedingin cungkring yang sudah mempertahankan ning tujuan isun aja takon dosa sila bakal tak rante yang laman tak sembadani yang bangga tak bunuh mati sila arahnya keras dan mama megang gendetur setia negara sing babak kelimbangan bapak Fitri kengedingin bos kobara bos kerabangan mama mega kendek terus setia negara sing babak kalimbangan aja lali majikan tua bapak Sumir Bosar ini matur ke ngasih bapak Sumir Ibu Sarini bapak nih aja lali mama kuus langit mimi kuus langit yang kedip mama bumi selangit mama dorang sayang kedip mama ciut bos tawa dawa sing cemaras amis nak gagang sendege kedip Mas Kadiri Wino, mama bumi beringinnya keding alon-alon tali banget pun bumi pasang alano ingang semil migan banget yang sulan agung ing bayangan nang sulan agung ing bayangan sampean maksa no, ning tujuan sampean ning sabta pertara arepan jaluk sulungsuman ing Naga Raja lan cupu manik ing Naga Raja kena no, sempal bau kiwa kelawan tengen
masih lunggu cungring masih ana tapak wayang-wayangan nih beli kena gampang gak wajimat yang lorong balik ke mana nih bakal beli gilem balik tak likung sampean dadi wis beli kena akas-akasan maning beli kena ngotot-otot maning sampean uang wis tua cungring yang mempertahankan tujuan isun aja tak dosa tak kerante yang bangga tak sembadan yang lawan tak bunuh mati sih. Coba-coba karo kula tameng jajah sing eling sampean wong semendi kula wong semendi goblok beli peduli sambatang mati. Di lorok nang wedang deh bro kayak gitu aduh ambekan mani ngangsek nganan aduh tenaga tua digojrot makanya didungsuk-dungsuk akan aduh lorok nang wedang padu panas sangat kuku banget aduh ya bokatan isin ku bocaku ora iya rambu bokat tuh hari mau jajan nungsuk nungsuk akan temenan jongblok temenan tuh aduh disangka isun dewek kan lalu ngaminiku isun lu ngaminiku nggawa murid isun sing gelagati natar pirang-pirang nggawa batur kurang luwi wong patang bulu ngitung supir kenek son diesel abe wong patang bulu aduh pansen dewek kan para murid sun sing gelagat natar kabeh. Pokoke gelem balik sing sabta pertala asal bisa mboyong slungsu maning ning nagaraja. Karo jimat cukup maning ning nagaraja. Bakal dipertahanaken tujuane sapa kang bela nagaraja dirante yen lawan dibunuh mati. Yen bangga disembadani krungu. Mono diseret ning tempat kang lega cungring ning kebon bayem podari cungring modar sira cungring kang ciut pos tawadawa sing mejewar sereng majikan tuangin Bapak Sumire Boso ini Bapaknya Padli Keding Jalan Bapaknya Fitri Pemelitan Bosko Bos, Bosko Banger Wadalah Sing Dwi Bos Gerapa Mamai Mega Tandak Toro Setia Negara Bapaknya Bawa Bos Tope Sing Pleret Mamaku mau selangit ibuku Selangit Keding Kang bumi selangit Kang motor leo saga Mas kadir winonge keding Mama bumi piringin mas kadir winong Imane wang sedulo orang Tega nih waras ora bakal Ora bakal tega selawasi Ewangi wong dikulung Tiganing warasi Ora bakal tinggal selawasi Sesepuh selang ingin Doa Saya
sing karyoma aja gamblah sakit sing karyoma poyang pagi pindadang sampe bakane nindrang amin jaya amu jiwa layung sore padang nyesu bapane nindrang kaya katon dai sedoyo bapak ini dressing cemaras sampun lali bapak ini dressing cemaras sarangkan ciut bos dawa-dawa tungkat jati pasarian bapak ini dressing cemaras nyanda ngasih kau model apa mama kuus langit mimi kuus langit keciri mangsa burungan mangsa burungan mama bumi selangit bapak ipo bos tapi sakit pelirin majikan tua bapak sumir sarang ibu sari niik ngeding bapaknya padli minangkani singur mati bapaknya padli minangkani singur mati bapaknya padli minangkani singur mati bapaknya drasing cemaras dewek mama ciut bos dawa-dawa ikuti layung sore padang nyesu kaya katon sekoyongi amis naki ageng sindi ikoras kadiri hino tandura rakti ulamangan kita dengati doong bapak nindrang bapaknya piti bos kepala bos kerabangnya keding mama megang kendek terus setia negara sing babakan limbangan sarankan bumi selangitnya keding bapak tuan rumah ibu tuan rumah tumbuh hormati mas kadir winong mama bumi beringin amis nagia kemesir kan ciut kos tawa dewa sarang bapak ini terik kati bintang kasih mencemaras dewek emangnya wong seduluran tekan yang warasi ora tekeni larani bapani nindra sing cemaras dilali lali ora lali dilali pura garbai ora kalipun bapak tua selangit sering ibu kuwa selangit tiketik mama ciut kos tawa dewa bapak nindra singin cemara sikedik amis nanti ageng sindik mas kadiri winong mama bumi beringin sampun soklan sedaya ingkang samian nubiksa nangge para sesepuh Neneman Sutresna Wayang Galubun iki. Wonten selingan lagu saking Bapak Ibu Bos Tempe Pleret. Nginunaken lagu Kapiasem saking Mama Kuwu Selangit lan Ibu Kuwu Selangit. Nginunaken lagu Kelangon, lagu niki katujuaken kangge Bapak Ibu Sebulbet. Majikan tua, majikan nom kabeh.
lan para pengobeng undangan lan para sesepuh nenek manipun sutresna wayang dalu puniki. Lagu yang dipun suwun nggih punika Kelangon. Kelangon menjang ka. Lan disambung saking Kang Mandor Sayang Reo ngintunaken lagu Tetep Demen. Mangga lagu dipun non stopaken nggih mawon. Nggih punika Kapiasem Kelangon Tetep Demen. Ya. Di kapiasem bapak ipo tangga melu apa bos tante ning wong lagi demen aja ngaruh beda bos tante najan sundui laki tua asa sing setia orang ilok nyakiti orang ilok lelar di kapiasem bapak ipo bos tempe lagi bagus bapak ipo larani khusus lagi ganteng bos tempe larani weteng lagi bagus larani khusus lagi ganteng larani weteng area peluru lagi sing disenengi kebayang ning mata kebayang kapus langit Kelangon kelingan karo kang disayang nang apa kang takang naduri bibit tresna setelah cukul demen nang apa ninggalakan sing awit pulang ngobrol sebat pur sampai katon layung pada besok mata beli sabar tahan rindu sing kependem sengsara teman rasane kula wong lagi demen kula gagah kepengin seneng najan urip pribareng asal sering kekelang kelangon sun kelangon awan bengi sun ketuan godong urat katon sampean kucing liwat katon sampean wong sejagat katon cuman sampean li bisa dilangakan ketepai deh perasaan keganggu ingin sedih nabli ketemu kelingan kenang sopan yang ingin mengkene temen ngerasani depan istana kang duwe kelingan kenang sopane kalau kula ngerti sampean wis duwe istri tapi kepriben kula ora bisa kalen apa kangen sing perjengaya bulani sampai gancinta lelang sewulan sepisan tulung kula tilikan dikawin tapi ikatan batin bila rasa berhati kelingan janji kambing matanya ngebing
sekilungnya sastra lodang. Para murid saking gelagati natar ing waktos punika ngamusaning para penggawa kang gagah perkosa melesami bubar ketaburan boten wonten sing mampu ingkang nanggulangi kaplawiran ing cungring. Milaning waktos punika kocapan niki adege ning sesepuh saking gelagati natar milah ningal musuh samia bubar muridipun sambat sesumbar kemanigan singkat tepian ngancam wonten dateng cungring. Aduh bitak sangka sira cungring ora tak nyana ora tak sangka ora tak duga kin kang darani batok bolu isi madu gitu ngering wang sing darani batok bolu isi madu najan wonge katon ora pakra katon sepele nanging wadag ning pewanen lumayan ning kaplawiran isine mlaku si yak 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 sadadi soret nanging bagian mekonan ngembakan ning bisa dawas endi kang rupane jeberane rada akas pada karo penggambang cungring estu plawira estu dijaya yen arpan coba-coba karo priyanggaku tameng jaja ayo kang kira-kira sira diterusaken aja tanggung-tanggung yen arpan bantu yen arpan bebela ning nagaraja. Yuh, aja dianggap tua, ora pati-pati masih dipercaya. Ning Gusti Prabu kongkon ngengamprak kongkon leluruan, tentu masih dipertimbangaken. Ning segala-galai, masih dipertimbangaken ning segala-galai. Tongton bokat dipercaya. Ya minang sulan nang minang sulan agung bang adra madyanira pada bala pandawa sesepuh sing gelagati natar milaki ambeke ilang sifating wong dua ngadarusan wong gawa kang gagap perkosa betot abirawa sembadaning dedek pengadege mila gemuyu lata-lata sesumbar ing madyani pun papan peperangan lodhala cungring estu plawira siraya estu dijaya yen arpan coba-coba karo priyanggaku ayo arpan model apa arpan ngedu rosaning tenaga ngedu akasining balung pergulaning pupu wuludining kulit tajang aku cungring. Nah, ya tak terajang melurung bebela karo nagaraja demi keperluan pribadi saya beli bakal pindang urangan
sing darane pindang urang iku maju kepalang mundur wirang. Pokoknya tak dadapaken mati ning kene surga ginawe ayo. Srok, beli bakal pindang urang. Kangge Kang Ciut bos dawa-dawa. Nunaken lagu pindang urang disambung saking grup si ganteng kalem saking Limbangan dewek ngindunaken lagu cinta dikebiri. Mangga pindang urang cinta dikebiri. Cungkring, kaget, tajang cungkring, sampai mati. Pindang orang Kang Ciut bos dawa-dawa, pribesani pindang orang, maju kepala mundur wirang. Pribesani pindang orang. Demi cinta, demi cinta kula rela, pasrah jiwa kelawan raga, sing penting asal laksana. Pindang orang sunya donya segodang, rela hilang dibuang asa cinta pelit putus ning dalangan kelara-lara mending lara diiris ketimbang lara hati selawasi orang bisa lali tak kuning hati Kang Ciut sampai ningin di golang-golatin nunggu janji pasti dari siji sing tak damani hati dari gani panganasin hati bakar pikiran karena tuh batin yen li milik kula aja dewala aja mai harapat iming-iming cinta yen wong demen cilik atine ora sanggup krungu bejane yen masih ngladeni sing tua cinta kula kaya dikebiri gunung-gunung cinta dipasti cinta kula kaya dikebiri kelepon bayi di ujung kinara aduh kula gegojok cinta batin jerit nambang dawa gulung lihat katian yang madan yang ring rapatan peteng tengar na basanga
kalian plawira sirat sumberinya mung aja gemek ngerasa bunga aja gemek ngerasa seneng dume bisa ngelantingi ningkap plawiranku cungkring kuat tak tiba di Haji Maruta tak kuroni sih. Sungkring Gusti Payungan Krahayuan Sungkring binatang siraya temenan anggone arep gawe larat ning wong kang ora disalah gawe mati ning wong kang ora dibukti sire. coba karek iki sanggah nagara coba karek amin jaya. Remis pirang parang remis surat kaya remis sing pawon kumis pirang pirang kumis surat kaya kumis datang tuan cemara selor bapane ipul bapane ipul bapane kemai ketik bapane kadang madamine gadik bapak kadamin saput lali pilih mama kubus langit sarang mimi kubus langit tekdik kang bumi selangit tekdik amandor kreo sayang bapak ipa bos tempe plere bos tempe plere bapak ipa dewe sarang bapak nendra sing cemaras dewe kang ciut bos tawa-dawa habis nakyagang sende mas kadiri yang keding sing wiro bapak ibu sing cemara sur Eva leleng sekarang ukir gambar waktu bapak padamin wila napisan kaya kaca najan ing lahir mungkir ning batin tetep ngakui amandar saya matur kesuwun darah mati tinggal mati amandar saya matur kesuwun emane wong seduluran tega ning warasi ora bakal tega bae selawasi remis pirang-pirang remis bapak ibu benar kasih cemaras ngelur dan ciut bos tawa damang amis nak yang sinding kan bumi selangitnya gede sing di jaluk emangan saya menyan kuning jawa gendong kaya isin kaya lingan seming pikiran priben mbak dilakoni dilali-lali orang lali dilalipur piklipur tambah lawas
jadi kemutan. Ewa lele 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 solo lele lele majikan nong bapaknya cingi ibu karasi singau kelis mama kuwus langit ibu kuwus langitnya gede kang bumi selangit sempurna amun bapak ipo bos tempe sing pleret minangkane bapak ipo dewe weng amandar saya mama kus langit gede mama bumi langit gede nah etang-etang kangge selingan hiburan ing dalu puniki wonten panuwun lagu saking Bapak Kadamin lagu ingang dipun suwun dagang kangkung lan saking Kang Mandor sayang ngintunaken lagu cinta ning lamunan disambung saking Bapak Sukati wong selangit minangka anak gaul dewek ngintunaken lagu lara ati mangga lagu dipun non selopaken kemawon dagang kangkung cinta ning lamunan lara ati non slop yeah. Rasa getun duwe lagi sampean urip penganggur ora duwe kerjaan hari awan ngukur anjang hari bengi mabok mabok kangen lolang dilawani rabi dagang kangkung gonyok kopi kebutuhan dapur ya santar santar dagang kangkung selangkung merangkung bati kangkung entong going bosan aja mabuk baik nih warung wis ake utang mesti bobok kabe ayam bangkok ulu teire aja mabok di gede kata najan cuma hayalan cinta mong ning lamunan amandur saya se najan saling cinta nanging ora kuasa terhalang ning dosa najan pada demane tapi angin kelakoni dan kudu mawas diri iya bener kula duwe laki kakang wis duwe api lololang yen cinta sing sejati kudu memiliki nasara kudu saling ngerteni langkah sing disakiti yen lagi tangan kulang dolan karo keluarga modal silaturahmi ngambani kangen yang hati tapi ku
sabandine sabandengi lelang mikiri pujaan kang wis ninggal kari memasuk hati ning pikiran kaya kuat kaya bali ning pekade kaya kaya pake mati waktu kian sun lagi di gawe lara ning pujaan apa bagene setia sekian isun lagi rasa kelingan janji pengen jarene omong pisahan do kelingan pujaan lawas kita pisah yang bengi sun krasa kak yang buru kaya orang kayang kene wong lagi nabang cecoba moga-moga ya Allah kuat lagi iman berbasan nih damar gede nih duuran lolololong kayang kene wong damar rasa kelingan raja ningal cungring kombul ning gegana wiati kayang kegugan ning nafsu ni sampe wendana le abrit nir tembaga abang mawinga-winga gede ning nafsu sampe mata melotot untung geget nyawet pelambe dadaku merteg kenang renteging jantung kayak rentak-rentak gede ning nafsu lamun dadai ning nagaraja ditempeli merang garing segedeng bisa-bisa bel metu geni saking panas saking gede ning nafsu milik wajar pangan kan pun sang nagaraja ladala satusan sing negara pintu goib kanganan ning teluk buana wong tua sing gelagati natar yaksa anda kak coba-coba karo aku tameng jaya yuk arpan model apa baik tak lanting mangsa wandia nginep perajan nunggang raya siraya sampai wani gawe mati karo wulu cumbu pendala otusan sing gelagati natar aja takon dosa yen beri nyingkir sing sabta pertala tak rante yen lawan tak sembadani yen bangga tak lampu sakan jiwai wadala aja kakek bebacot
aja kakek jajablak coba-coba karo aku gage nrajang tak trajang bre wurung sik. Bengkel sing kreo bapak Rian sing kreo bapak pole gede la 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 dan ciut posto ada macam maras bapak Nindra amis nge geng sindi la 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 bapak dede wilu jerawe bapak dede kebong turi bapak dede abumi kebong turi dewe la la la. Bapak ipo bos tempe sing pleret, bapak ipo bos tempe pleret, sampun bos TKW saking geongan papai dede kebon turi sarang mama ciut bos tawadawa saking cemaras bapai Nendra bapai ipule kede remis pirang pirang remis orang hanya remis sing pawon bapai polo bapai ramdang bos bengkel sing kreo sarang bapak Rian sing kreo ekdi bapak ini aji bapak ini karsi ekdi ibu karsi bapak ini aji majikan nom dewe sampun lengamu thank you.
putri serang asreng masih ramai ketik masih ramai tak ujung pos TKW singgiongin papai dedek ketik tunggak jati ni pasarean nyandang yang asing model apa dilali-lali orang lali tambah lawas bos TKW geongin minangkane a ucok bapak tuan rumah obat ibu tuan rumah sampun lopmu termasan tonga wong siji ku saya kesulang darah mati mas ucok bos TKW singgiongeng digara mati matur kesuan bos TKW geongan mas ucok papangnya dede keding bapaknya pobos tempe pleret mamandur saya mama bumi selangit mama kubu selangitnya kedek mama ciut bos dawa-dawa sing cemaras amisnya gagang sendengnya sampur lali bapaknya pitri minakannya singaur gelis dewe simbar mata megar yang telapukkan kelingan kerangi depe papaknya dedengnya sing kebonturi papaknya dedeng mas ucong bos tekan hidungnya ini sekelingan baik tenang banget ciki kelingan lakun yang badan bapaknya padli badan halus sedinan asesos badan asici sapa singi manis sarang bapaknya ramdan bos bengkel sing kreo bapaknya rian saking kreo bapaknya polek dia bapaknya dede abumi kebon teri sarang mas ucok bos TKW sing diongan mama kuwus langit teh keding ibu kuwus langit kang bumi selangit teh keding kang maksudi minangkane tuan rumah nom dewe kang maksudi tuan rumah nom amandor sayang sampun lepung siget tanding yudhanipun sang nagaraja kalian notusan sing negara pintu goib sesepuh sing gelagati natar resi yak santaka melanggonipun bitotama jutining tiang perang sampai wewongkoning sabta pertala ning waktos punika kepongkun gendu singgang minus kocapa wendan datang negara Dwarawati lenggeng raja negara Dwarawati Narendra Kresna dewa kamanusan ning disami
Milawan jisum perting mega malang mios wonten dateng panda pak agung lenggah wonten dateng korsi gading hilang kencana kinubut kalian sosofia dewangga kaprada kalian mas inten berlian mileting gebiara cahyanipun pamiosing raja negara duarti ing waktos punika kader kakendening putra mahkota raden samba dan senapati padma negara nenging dereng ngantos sadang kasarup prate pun para putra pendawa kang tetelu Gatot Gaca antar jalan angka wijaya sedanten samia angger wonten dateng ayunanipun Sri Batara Kresna ngelukaken janggane nguncupaken nastai sila sukunipun katinggal singkata ben lirka dia ayam malas singkang maswada kaken ulung makaten cerk mendek mendek nipin nipi amarga aji maswada kaken raja ing negara Dwarawati Narendra Kresna mela swanipun para putra pendawa kang tetelu derengan tosadang wangiripun samyalangga saksana kodar pangan dikanipun Sri Kresna ngandika wonten datang para putra pendawa lir pegot pegota pangan dikanipun mangga kangge kang maksudi bapak tuan rumah lan para pilih sepuh sedaya kang kukus langit Cirebon pegot jembatan foto apa? Sun besu Maria Emma ya yen wonten gerananing sasi angin olang olang gambar lelimang lintang elit kumlaring siti walele Citan anurim elolalong sampegan kelawan mesu hewa lele binjang bel ya yen sampun akhiring cemen kang maksudi haras minang kene majikan anom dewe bapak sumira sareng ibu sarine kedik majikan tua dewe bapane padli mamae pitri sing aur gelis bapak yanto sesepuh desa locijati wangi dewe bapak yanto sesepuh desa locijati wangi sarang mama kuwus langit ibu kuwus langit tekedi kang bumi selangit amandor sayang mas ucok pos tekawe sing geonge no mas ucok pos tekawe geonge mas ucok mas ucok sarang papae dede sing kebon turi papae dede sareng amandor sayang bapak ipo bos tempe sing pleredek di mama ciut bos dawa-dawa sing cemaras bapak nendrang sing cemaras sarang amis nak ya geng sende kang hormati bapak yanto sesepuh lo cijati wangi dewek bapak yanto ayah bapak yanto minangkan yang sing hormati Bapak Yanto Bapak Yanto Bapak Yanto kang maksudi kang ditembangi kang hormati Bapak Yanto dewe terus nih
Bapak Yanto Rusmi ayah Mas Ucok Postek kawegi ame